Yo full ya penonton ini ya. Full. Full. Wingi ya full. Full. Saiki ya full. Full. Alhamdulillah full udane. Oh, jok maneh nang kene Surabaya beres. Wong kene aku dhewe rumah sakit sampai banjir kok. Iya kono enak duwe bojo, kene menderita re. Alah modele ditawar-tawarno. Kula rondo Pak, Bu. Mbok pilih wonten duda-duda sing rada kasep pokok sugih. Kula purun. Duda to rondo? Duda. Lah yo Nggih monggo Mami. Monggo. Nggih saderengipun dalem aturaken sugeng dalu ugi sugeng rawuh kagem para tamu undangan ugi matur sembah nuwun kagem keluarga besar Ibu Saiful Hajah ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem niku apa suin koyo matur sembah nuwun ugi mboten suwe sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langgih kok padha mlempem rek. Mbok Nggih. sing ajeng niki dijawab. Nggih. Kula dongakno selamat sedaya nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Selamat tamu undangane. Amin. Ugi koyo selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih kudanan yo Dik payungan ya. Nggih, Nak. semangat. Nggih. Tapi awas ngompol engko bengi. Atur kaya dumateng para rawuh, para sepuh haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowane para tamu undangan. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kana barokah. Amin. Khususipun kajaten niki napa yuk? Temanten. Kemanten. Nggih. Mugi dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Channel YouTube yang meliput dalu menika yuk matur sembah nuwun. Nggih, Mas Dion saking MKD ugi sugeng sinten niku Bapak sinten kula kirang perso nggih kirang apal. Padahal aku yang ngikuti channel ya. Matur sembah nuwun. Ugi konjo channel YouTube Budi Wijaya monggo di-follow, Nggih. di-like, di-komen, di-subscribe. Ten kene Budi Wijaya wonten apa mawon yuk? Wonten cerita-cerita humor, ludrukan, nggih Mami. Ugi yang terbaru campur sari ndelewung anti galau. Lan mbok pilih jenengan pengen pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur. Langsung ten kene channel YouTube Gondol TV. Sepina malih atur kulon jenengan sami mugi pinaringan berkah sesarengan padatan saben nggih yuk dulur-dulur sabu Nggih. ingkang sampun mirsani Nggih, matur matur sembah sembah nuwun. nuwun. Keluarga besar Sabu sedaya matur sembah nuwun hadir. Nggih Mami, ugi saking Segodo Bancak Tarik, saking Lamongan Tikung, Abah Kuswanto, Bobo Kuswanto. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu saking pundi Bringkang. Lek wonten lepat Bringkang nggih. Mami, Nggih. Lan ugi kunjuk matur sembah nuwun sing lagi setia mantau Nggih. nang warunge tim pedot jalur langit Pak Kaji Suud sugeng dalu. nggih sugeng Sampun rawuh saking Trans Jatim sugeng rawuh ugi napa sugeng amirsani wonten channel YouTube ten ngajeng niki nggih. Ugi derek kula Bapak Lurah Aji Prawiro. Nggih. Temriki. Yuk. Saderengipun dilajengaken adik-adik awake dhewe ayo Nggih. diwiwiti sesarengan Bedayan Sekarsari bersama duo Kebles. Kutuk sabar lan hati-hati kaya
Jumbo kali kahanan menika sepina malih matur sembah nuwun katur Bapak Ibu sing gadhah damel Saibul Hajah nggih. Ibu Kepala Desa. Ibu Kepala Desa. Kepala Desa. Nggih. Nggih, Abah Suin. Nggih. Sugeng dalu, mambu kringete kok kene. Sugeng dalu Mas Samian. Nggih. Grup PT Anggrem. Sugeng kembloh nggih Mas. Langsung nggih mawon sesarangan ala artis Bedayan Sekarsari. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Adis Arista dan Ning Kiki Amelia. Samian iso ngiyup kaya bedes keluncung ngono. Sepina malih matur sembah nuwun Dik Kaji Suud gawe kopi adu ngaren mari tahlil. Ya, jas. Ya, ya. Ngetan bali wong ulon dewasetan urung kelakon Nek nang Jombang kampunge sengon lemang kenang akeh wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sabaripun Mbak Amel kali Mbak Adis langsung kemawon. Salami saking Sabutikung Lamongan request Trisno Sudro nggih. Ning Sanana Disco Hanifah dan Ning Marsa Aulia. Sugeng dalu kagem Mas Akbar, ugi Mas Bagas, Mas Iqbal. Matur sembah nuwun Sugeng dalu semuanya. ugi sugeng dalu saking Dawar Brayu Watu Gede Ngaros matur sembah nuwun. Yuk. Ah, Tanah kali, lakulon kali, tengah-tengah rono uwate, wetan agati, kulon gati, yen tak timbang padha abote. Manisnya Jawa Timur dan juga pelantun tebang-tebang manis campur sari Ning Nyantika Dimas Sari dan Ning Putri Agung Sedayu. Sugeng dalu Papa Revan sing wonten Malang guys. Sugeng midhangetaken Budi Wijaya streaming. Mula bayang koprak Mas Revan akeh tinggine Mas Yoko tinggal gletak Surabaya akeh gantine.
sayange. Sabaripun Mbak Putri kali Mbak Yantika dipun lajengaken monggo Bu. 3 seniwati sekaligus pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Dias Asmara, Ning Rani dan Ning Ika Rempong. Trio horror. Melasak lembar godhonge kara fan watana sabar saben dina nelongso. Hei ya sing tengah kecepet Telah terjadi insiden. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Yuni Suyanto. Sugeng dalu saking Samarinda sampun mirsani. Umi Sugeng Rawo saking Balungmojo. Sugeng dalu Mi. Kula payungi Mi mantune iki Mi. Wes nek ambek abah kok lapo mayungi? Lah lapo apa mari ngene mayungi aku kok. Sebandun mula es lilin ladowo-dowo krasane penak kari sujeni aku batin Revana gak Jawa gak gantian mak lho padha lanange. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya, Ning Mariati Sudarto dan Ning Susan Warsono. Pengreman Budi Wijaya sampun rawuh te mriki Mbak Maridik kali Mbak Susan. Asoy. Timong yo senggaane Budi Wijaya kono sing ngembari langsung kemawon sabaripun Mbak Susan kali Mbak Marimas.
Ning Titin Subayu dan Ning Rizky. Inilah pengereman asli Budi Wijaya, Ning Titin Subayu, dan peranan penting Budi Wijaya, Ning Rizky. Awas. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di tahun ini, Ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya Ibu Tiri, Ning Sartini, tante-tante pemburu berondong. Tiga senior-seniornya Budi Wijaya, Ning Yayu Karmala saking Lamongan, Ning Mary Sudayat saking Mojosari, Ning Irma Arifin saking Kutha Jombang. Ayo. Nggih, menika wau sesarengan oleh artis Bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken Sriwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Niki wonten pamundutan Mas Jono, pengantin baru untuk kemantene. Niki sampun kula terami requesti saking Bapak Lurah Ajri Prawiro. Nggih. Masih bersama Trewung Anti Galuh dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang. Sing penting goyang bersama Budi Wijaya. Iya. Ngamen-ngamen Mas.
pamurutan ya napa Mas Yono? Pengantin baru.
ngelek ngelek ngelek. Play. Satu tebang pengantin baru. Spesial kagem pengantin berdua.
Katur kru tim pedot jalur langit matur sembah nuwun sehat selalu berkat dalam katur jenengan sami. Kutang Jombang arane Jawa Timur pratae uga disebut kota beriman bersinjih kanan wis dadi nyatane kota santri ya pancen akapondhae kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane kan Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane serta wisata yoga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Gimana kalau wau pasugatan bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk wonten info woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Kendut. Siraning suka kudu ning lan waspada bejo-bejane wong lali jip bejo sing iling ngamong rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.